Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Eriska Vendiana Putri, asal dari Kabupaten Blitar dan asal sekolah MTSN 8 Tulungagung. Saya kelas 10 jurusan IPW dan saya mempunyai bakat menyanyi. Sorasane atiku kangen, kangenku marang kowe. Nanging pancen, pancen wis dadi nasibe, durung bisa sesandingan, sesandingan karo kowe. Mekar ing wayah sore, arum embune bisa-bisa tak rasani. Nanging, nanging, nanging arume rambutmu, amung bisa tak bayang nih mergo kowe ra ning kene. Aku lungo nang monco golek makaryo, nggo sangun ning urip aku lan kowe. Kare wayah bengi dadi tambah kangenku jroning ati. Kembangku ayu lila nolong aku rapakal janji sing katali ning simpang limo iki sing nyekseni sumpah ing ati janjiku engko mes